Deva, Habibah, Firma, Hanif. Ya sudah ini dicek kerapiane, koncone, rasane. Rambutnya, mengko yang ana apa jenenge popolan kalian pada tempat sama di popol mengko isu. Wedok-wedok rambutnya ya sampai alis ujung. Ya. Nggih. Minggu kalau ini kita rombongan apa ya? Undang usuk basa. Kenani undang usuk basa. Dene paedahe kita nyinaoni undang usuk basa kanggo apa iki? Mangerteni basa. Tataran basa. Panganggone basa. Dene paedahe kita nyinaoni unsur Inggris kakak dina iki yo. Saged basa. Mangerteni isi cerita. Mangerteni isi cerita, mangerteni unsur-unsur sing ana sajrone wacan cerkak. Ya ta? Nggih. Banjur cerkak iku biasane apa? Critane ngenani fiksi. Cerita fiksi. Cerita fiksi atau ceritane piye? Dari nyata. Khayalan. Nanti kalau uga lho ya sing nyata. Ya, gumantung marang pamrih lane. Lanjut. Sadurunge kita miwiti pasinaon ten menika, sampeyan kudu pamit dhisik, apa tujuan pasinaon kita ing dina iki? Yaiku sak kapisan, sawise sampeyan nyemak materi, sampeyan bisa mengidentifikasi unsur intrinsik cerkak dengan disiplin. Mengidentifikasi iso goleki, iso junjung unsur intrinsik ana apa wae, ana pira. Banjur sing loro, sawise identifikasi unsur intrinsik cerkak, sampeyan bisa menelaah utawa menganalisis unsur intrinsik sajrone teks cerkak kanthi bergotong royong, kanthi kelompokan. Banjur sing telu, sawise sampeyan menelaah unsur intrinsik teks cerkak, sampeyan bisa nulis sinopsis. Ora nulis cerkak dhisik, tapi sampeyan bisa nulis sinopsise sajrone teks cerkak kanthi percaya diri lan bertanggung jawab. Berarti ini video. Pangertene cerkak menapa yang dipun wastani cerkak menika? Apa Tan? Contoh yaitu Jalan sing ngandharake sarine kedadean utawa lelakon saka awal nganti pungkasan kanthi cekak wae. Lanjut, cerita iki duweni isi kang ringkes, padhet lan saged alur caritane. Titikane cerkak iku awujud gancaran. Apa ki gancaran? Awujud gancaran. Jawa cerita ya. Banjur isine bab lelakon utawa kedadean ing bebrayan. Banjur ana paraga utama lan paraga panyengkuyung. Banjur ngandhut tiweling, ana pitutur, ana pasmon, kritik lan sapanunggale. Jawane cerita kurang luwih 1 nganti 5 maca ya, Bu. Halaman. Maca ning maca ya. Ayo unsur pamangun cerkak ana unsur intrinsik. Ya, ana unsur intrinsik lan ana unsur ekstrinsik. Nanging sing kita rembug dina iki yaiku ngenani unsur intrinsik. Ana pira unsur intrinsik? 7. Ana 7. Pun menurut sampeyan. Oke. Sama nika tugas sampeyan. Oh iya, sampeyan tugasnya iki kan kelompokan. Jadi sak kelompok dumadi kok sampeyan dadi papat ya. Kalau papat sama wae ya. Sini. dibalik. Ora dibalik. Maksudnya
Aku udah punya loh, iya. Iya loh, ini mau apa tadi? Ini ada banyak. Wonten grup WA nggih. Sampai buka. Ing kono ana link flipbook. Buka. Link flipbook kanggo wacan cekak. Judule peteng. Oh saya lo tadi ceritanya sama lo beneran. Iya. Ana patang pojok. Sama identifikasi dhisik, mari ngono sama telaah. Terus sama analisis. Lanjut di main mapping. Mulai garap loh kelompok alimnya. Ini sama Mbak Bu. Ini sama. Ini mappingmu. Oh iya wes. Biar kelompokmu wes akhirnya orang. Sampai dong. Yang identifikasi. Tugas selanjutnya yaitu tugas individu kan apa? Bentangan itu apa? Sampai bisa nulis, sinopsis sajrone teks cekak. Itu tugas individu ya. Jadi sinopsisnya kayak mau apa sih kok baca sama ditulis. Sinopsis sini cerita cekak judul apa kan? Petang. Wes, tak nulis sinopsisnya wes cukup. Aida. Kelompok Wisratul Hadifah. Tema paraga latar alus sepadang amanat keliwane basa. Jago ya. Apa? Sudah gambare.
program bisa bahasa Jawa ya. Kasar ngono. Kanggo kelompok liyane aja kuciwa. Kok ana tugas maneh. Perhatikan sama kalian deh. Kanggo ini Mbak Sinaundo iki buat kepengen meruh sepiro pemahamane sampean ngenani materi iki mau kan tulis mau buat takoni sama wis ora kan tulis sama iso ora jawab terus satu mangsuli tindakan iki ngomong pambiji pengetahuan lan keterampilan. Kanggo tugas lanjutan ya, ini tugas individu. Kanggo tugas lanjutane sampean desain iki mau ya. Iki mau kan apa sing urung jangkep unsur intrinsike, katerangane, banjur gambare urung kreatif. Tugas lanjutane sampean ning omah iku mendesain sekreatif mungkin. Minta-minta timbuk-timbuk gambar wayang kok gambar apa gamelan kok gambar sakreatif sampean tapi kasih contoh mapping sajrone kuwi sajrone gambar sampean mau ana itu unsur intrinsik jadi langsung garapan sampean yang wis mari langsung dikumpulne sajrone link drive